Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Sampun seda, sampun kapundhut wangsul almarhumah Ibu Sumarmi utawi Nyai Wartawaluya ingkang pidalem wonten ing Ponggok Setunggal RT 8 Trimulya Jetis Bantul. Seda kala dinten Selasa wingi, dinten Selasa wonten Rumah Sakit Panembahan Senopati. Badhe kamakomaken sak mangke dinten Rabu tanggal 15 Juli wanci jam 10 enjang wonten Makam Suci Tegalaya Ponggok Setunggal. Lan awit saking panyuwunanipun lan pengajeng-ajengipun sedaya ahli waris estu menawi boten wonten alangan satunggal punapa kula panjenengan sedaya pun suwuni ziyadah doa layat utawi takziah awit saking sedanipun almarhumah Ibu Sumarmi utawi Nyai Wartawaluya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yardo lan ridho sapa Nabi Yusuf biqadha ilahi kelawan pestene Allah wa qadarihi lan takdire Allah. Wa yakunu lan ana apa ndonga ana iku mutmainnan nafsi ngantengake jiwa munsari hasodri lan nglapangke dodo lapang dada munfasihal qalbi lan nyelehke ati utawa semele ati fi zalika ing dalem mangkono-mangkono. Wa hadza utawi wa hadzihil halatu utawi ikilah tingkah iku zaidatun dadi tambahan ngalal islami ing atase Islam
alladzi huwa kang utawi Islam iku didul kufri, sewalike kufur, lawan katane kufur. Manfaate donga werna-werna lan akeh banget, termasuk iso ridho kelawan takdir lan qadae Allah, ngantengke jiwa, melapangkan dada, juga iso nyemelehke ati. Lah tingkah sing kaya keten iki dadi kelebihane Islam. Tingkah selalu ndonga niku dadi kelebihane Islam. Sing kita paham tahu persis Islam niku sewalike kafir, sewalike kufur. Makane ndonga niku selalu karo kepara kerep, karo mungkasi napa-napa niku mang tutup ngangge doa, mungkasi napa-napa. Nganggo Arab ya oleh, nek dong nganggo Jawa ya oleh. Wong ndonga niku penyuwunan pribadi, dadi ora kudu nganggo bahasa Arab. Saka mulai Quran, hadis sampai ijma' qiyas juga ora ana sing ngudokke nek ndonga kudu nganggo bahasa Arab ngeten niku mboten enten. Artine bebas nganggo basa Jawa ya kena, bahasa Indonesia ya kena. Bahasa Inggris ya kena. Bahasa Dayak ya kena. Wis sak bahasane. Bahasane jenengan sing bahasane blub-blub kae ya kena. Wis monggo. Tutupen nganggo donga sak kabehane tingkah, sak kabehane amalia, sak kabehane perkara-perkara sing dadi kegiatane panjenengan iku. Manfaate wis diterangke kabeh, terus mengke nganggo garis besar pokoke ndonga niku dadi ibadah dicatet raqib. Ngibadahi ndonga ngeten niku wis mesti dicawisi ganjaran. Karena niku dadi celengan ngamal soleh. Tambahan dongane Nabi Yusuf sing ngisor dhewe bar tawafani musliman wa alhiqni bisolihin. Dongane niku wa alhiqni bisolihin. Jadi nek di jumlah ngeten Robbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ardh anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisolihin. Wa alhiq lan mugi ngumpulake sapa panjenengan ni ing kula ya Allah bisolihina kelawan wong-wong kang soleh-soleh. Sing dimaksud ae tegese biabai kelawan bapak-bapak kula al mursalina kang padha dadi rasul. Salah sijine Ibrahimah ya Nabi Ibrahim wa Ismaila lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq wa Yaqub lan Nabi Yaqub. Fi sawabihim ing dalem tingkah ganjarane dheweke kabeh wa darajatihim lan derajat-derajate dheweke kabeh fil jannati ing dalem swarga. Dungane wa al-hikni lho, mula jenengan ya penting. Nek nggon wa al-hikni niki penting. Wa al-hikni bisolihin ya Allah, mugi panjenengan ngumpulke kula awor dateng wong sing soleh-soleh. Wong soleh
Ha wong saleh niku nek cara dipok ming ahli swarga kabeh kok ya nganggo tembung liya ya Allah mugi panjenengan ngenggonke kula teng swarga ngono kok ya padha karo. Ning rak kancane niku wong saleh-saleh. Kancane ning donya ora saleh ngono ya judheke. Awara kanca ning donya mawon urung sida ning mburine donya kana. Iki ning donya ndek kanca tangga ora saleh ngono judheke pol. Sarwa muni, sarwa kleru, sarwa nyacat, sarwa golek acara. Golek acara nggo ngelek-elek. Wangel tenan lho jenengan iso ngrasake dhewe anggere muni ndek kanca tangga sing ora saleh, ra saleh ngono wae wis. Piye-piye ming nyacat Ora ana sangkan parane wae omong wong ora saleh. Terus nek ngaji ndak dina iki oleh swarga apa piye? Wah. Lah iki yo ngopo? Wong ora ana sangkan parane sing kudu omong ngono kok tiba-tiba iki omong ngono. Wah wis wangel nek ngadepi wong saleh. Ngopo-opo sarwa ora bener, jan ngopo-opo sarwa ora bener. Wong anane mung nyacat karo nyacat. Kene jajal nyapu ning jaba ngono muni. Lho, golek alem nyapu. Walah. Nyapu kok golek alem iki. Sing arep ngalem ki sapa? Nyapu kok golek alem. Golek acara tembung. Paling bengi kelegan. Wah, lha iki saya ora ana gathukane. Apa ya nyapu ming pendak kelegan? Oh alah ya Allah. Lah nek sing tuwek-tuweke ora tau nyapu wis blas ora tau. Ora tau kelegan. Nah ya pahit nek modele ngono kuwi. Ora saleh swangel. Nggonune ora penak ning kuping. Dilalahi panen ngono ya kok panene apik-apik akeh ngono. Sing siji ngusulke mbok ya dul omah iki dikeki. Ale temandang we rekoso panas ranggo panas. Adem ranggo adem engkek-kekke. Aku pengen yo meng nandur dhewe. Oh, ala kene ora kenal sawah kok nandur dhewe. Jajal diwalik. Misalkan jenengan sing ngekeki ora kebenaran. Nek kok ngene wae kekke aku kok ora doyan walah. Dikeki muni nek aku ora doyan, engko nek ora weruh wong sapa-sapa ya mangan ya wae. Ya mung cangkeme kuwi jile omonge. Ngadepi wong ora saleh ku angel. Wacarane iki ora ana penere, beda awor karo wong saleh-saleh. Anane ming nyenengke jenenge saleh niku rak apis anu wong apik. Ngamalu sholihah iku ngamal apik, nek sholihun iku wong sing apik. Wong sing apik niku bukan apik blegere ning apik ngamale. Mulane ya ngamal-ngamale iki apik. Jan ngamal-ngamale apik. Dilalae karo sedulure sing ngagi mulih saka Tangerang ki dikeki roti. Dikeki roti sitok si lapis kae. Ngono ya diparo papat, jret-jret dadi kotak cilik-cilik kae. Sing seprapat kek ngarepe niki anu sedulur ki rak wau
ngekeki roti sak niki terus kula paro papat nggo ngombe wedang keke ngarepe keke tengene keke kiwane terus sing seprapat ngombe wedang dhewe. Wis yo apian to nek wong saleh iki ming roti sitok wae bagi papat. Sapa kuwi ora ana. Wong iki yo ming bayangke kok. Kok le ming roti sitok ya ora diprapat dekemi dhewe. Iki wong saleh kok ya wong saleh. Jan wong saleh iki nyenengke anane iki ming pernah karo pener. Duwe sithik wae gelem ulung-ulung, ngapa sithik ngono nulungi yo en. Ngapa sithik to sithik ngeten niku nulungi. Jenengan iki ming arep metu saka omah dilalae ketetekan apa-apa. Tanggane sing saleh ya mlayu terus pun kula lehke nyuwun ngapunten nek niki neteki jenengan. Wong niki ya ming wong mandeg terus sembuh wae kok. Paling mertamu mburi omah iku. Terus montore dijokke dilek tangga saleh ki ming nyenengke anak. Ajeng gak pundi to? Anu namung ajeng ten warung sayur niki golek lombok kan. Ming nang warung sayur. Wae ya ruruane kepenak nek wong saleh iki jan ming kepenak to. Ki nang donya wae penak, urung kok nang akhirat. Ketemu ra saleh ra saleh niku salah sijine engko penyakite iri. Penyakite iri biasa. Wong iri iki ngrusakke ngamal lah. Iki biasane wong ra saleh angger iren jengken. Nah, iren jengken. Ya ciri-cirine wong iri angger awake entek rada kuru rada ireng kae mesti iren wong. Ora iso lemu di wong iri iki. Tenan, ciri-cirine penak kok. Nek nggon awak iki rada garing cilik gek ya ming nyekiking kae ngono kuwi iren wong. Biasane ora iso lemu lho, ndak dina mangkel kok. Pendak dina mangkel angger rada kuru nyengungus kae lah wonge rada iren. Biasane lho. Ning angger lemu mrusuh kae ndablek lah kuwi mah apik. Ora tau gatekke kahanane liyane kok ya. Lah wong iri iki al hasadu yakulu al amala kama takulu annaru al khatobah. Al hasadu tawi iri iku yakulu mangan apa iri al amala ing amal kama takulu kaya oleh mangan apa annaru geni al khatobah ing kayu garing. Iri iki mangan ngamal kaya dene geni ngobong kayu garing. Dadi entek-entekan tenan. Wis urip iki kudune nglenggana dikanteni iman secara keseluruhan men supaya penyakit iri niki ora lemu, ora sithik-sithik mangkel, sithik-sithik nesu. Lha kok banget penyakit kaya ngeten iki ten warga masyarakat iki. Penyakit iri niku banget. Sehingga salah satu efek saka iri niki sengit tanpa sebab. Sengit tanpa dasar. Dadi sengit ning nek ditakoni kok sengit ngopo ni ora iso jawab lah ra dasar sih. Padahal nek wong ki sengit nek kudu sengit ki mestinya penyebabnya ngerugekke ya ki sengit. Misalkan jenengan ki sengit karo kula niku nek kula ki ngrugekke mungkin tau nyolong bondone jenengan atau mungkin tau ngantemi jenengan. Nek ra bondo yo awak.
atau mungkin ngrugekke keluargane jenengan. Lah wong iri iki ora tau ngrugekke apa-apa ning disengiti sing. Dadi wong iri iki asline kentir. Lah wong sengit kok tanpa sebab iki nek yo ndagel to niki. Wis ning donya ora tau tentrem, ngamal apike kobong teh. Ngamal apike niku mung pendak dina diobongi kuwi. Malah kepara salah satu efeke kanggonan penyakit biasane. Ya tensi iki kerep le kenceng to wong iri. Weli wong iri iki weli banget. Sithik-sithik ora seneng. Sithik-sithik ora seneng. Nek nggon masalah ora mampu ya ora masuk akal. Misalkan kula diireni teko dadi kiai, gek sing ngireni maca Arabe ra iso. Misalkan lho niki ra logis to niki. Nek kula diireni teko dadi kiai, sing ngireni ya rada kiai ngono kuwi wangun iso sederajat. Lah niku ki maca Arabe ra iso kok. Berarti ora masuk akal kok ya nek iri ngeten niku. Jenengan iri karo wong sugih, kek jenengan glidek kowe ora ya ora masuk akal iki iki. Lah nek sak kantor sing siji sugih sing siji kere iri iki rada wangun wong sak kantor. Lah jenengan ki nganggur-nggur iri. Karo wong sugih kuwi kentir wong kentir. Antik tenan je wong iri iki yakin antik banget. Mungkin nang jaba iki ngerti ming terus pecucah-pecucuh ra ruruan. Iki ana apa ya jebul yang ngiri kuwi. Lah nek tangga ngono iri iki rada wangun titik, wong ngerti abang ijone, ngerti awan bengine. Lah wong adoh iri. Wong adoh. Sing siji omahe nggo kidul. Sing siji kuwi. Sing siji omahe anu kono bungas. Ra yo adoh banget kok kidul rombungan. Wong bungas ki wetan barongan dul barongan. Lah kok isa-isane wong kok kidul iri karo wong bungas. Upamane ngerti ya ngerti jenenge, ra ngerti penguripane hariane. Wong ora tau ketemu sing siji nang kene, sing siji nang kono, ngerti jenenge nek kae si A si B. Tapi kan kehidupan hariane mboten ngerti kok iri sing nyebabke iri apa jajal. Mula setan berhasil sekali menghancurkan kawulane Allah sing muslim dengan cara nggedhekke penyakit iri niku. Ora tentrem blas urip ngeten niku. Dan niku nyumrambah do kena penyakit iri iki nyumrambah. Sithik-sithik ora jodoh teko iri, ora jodoh teko iri. Wih. Lah wong ming weruh kamu kok ya ming ngerti nek kae iki jenenge omahe ya ora ngerti wong beda adoh. Beda kampung adoh ming ngerti nek jenenge ngene iki. Wis ming kuwi tok. Ngono ae trimo ora ruruan kok kamu kok ya padha ngerti nek jenenge. Nek cara neng Megiri iki padha-padha bakul pit ning ora patek cerak lah. Ora patek cerak iki mung padha-padha ning bakul pit. Ya ora patek cerak, ora patek srawung. Ngono ae sing siji iki. Nah, masalah laris karo rapayu wajar wong padha ning bakul pit. Dadi sing rapayu iri nang gone sing payu iki wajar rada jalur. Rada jalur. Ming gara-gara sing bakul pit sing siji sing diireni kuwi iki bojone ayu ta wong. Piye ora masuk akal to? Ora masuk akal, lucu kuwi wong iki. Lah omong sik sengit tau. Welang apa kok sengit iki? Ameng bakul pit kok bojone ayu. Welang kira ya welang. Kentir berarti kowe iki ya. Ming bakul pit kok bojone ayu terus sengit ki piye sih? Ambok yo rasa sengit kowe yo golek kono.
Nek aku rasah reka-reka ya minta ora iso to jane. Tau ming ra iso iki. Pisan ra iso bojomu tuwa galak. Mula kowe mulih kowe memeng lah karang tekan omah didupak raimu je aku yo. Mesake lho iki ora masuk akal. Kula niku sok-sok guyu lho. Kok antik ta wong iki terus ora tau caturan. Nek bakule pit sing ledengok ning sih kene ning Sorwit Waru sing kono rada nang kono ning ngarep warunge sik mangan ning kono ya ngono kuwi sengat sengit sing antik tenan sih antik ning ya kula maklum nang nggon kaya keten niku nek kula pribadi maklum mbok menawa memang ora dilandhesi nganggo ilmu agama sing pengkuh dadi gampang iri. Lha wong kiai iri iki biasa sih kok. Kiai iri iki biasa. Kamangka ya ora istilahnya ora merugikan sithik-sithik. Oh. Ning iri ming gara-gara sing siji sing ngaji akeh, sing siji sethithik. Ngono kuwi terus sing siji pendak dina ngisi pengajian metu nek kuwi ra tau ana wong undang. Ngono kuwi iri yo wae terus engko wis ngalak-alak nang kono, ngalak-alak nang kono nganggo berbagai macam dalil-dalil. Lah ini luwih bahaya karena ling elek-elek dadak nganggo dalil sing kadang kala dalil iku nggo nuthuk kiyaine sing direni kuwi gek kamangka ora pas. Maksude ora pas niku dituthuk dalil sementara kiyaine niku ora nglakoni kaya dalile dheke. Wah iki fitnah agama sing paling bahaya nek ngono kuwi. Mula resiko gedhe model kiai-kiai sing ngeten niku resikone gedhe. Anak kiai iki wis ngaji nerangke Quran, nerangke hadis, terus ngejak ngibadah sesuai syariate. Benar. Ha kok ming gara-gara ora duwe jamaah we mangkel nesu iri. Lah ya urung kelas kiai kuwi. Ming casing sing jabane casing iki tulisane kiai ngono. Jerone mbuh apa ora ngerti aku ya. Ora jelas ketake jerone. Ora cetha. Niki terus ke sesuk nggo sareng-sareng nyolatke jenazah. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, paringi sehat waras, istiqomah ling ngaji, ikhlas ling ibadah, nekake kamulyan kabegjan dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.